nggone ndi? Mung tansah. Yo golek petengan yo. Bisa tekok nggone ngendi lho. Lah mung cuwilik lho. Buaya ayo golek petengan diladeni tenan lho Mbak Raras. Dadekne gantungan kunci. Tak ana api gandol-gandol. Hei! Mumet jaranane. Dadi Mas, dadi. Ditakoni Mbak Raras ditakoni. Assalamualaikum, Mbah. Duh, Ditakoni. nyuwune napa? Hah? Duh, iki lanang apa wedok iki? Oh banci demite. Oh, Banci. Namine sinten, Mbah? Asmane sinten, Mbah? Aku ngatemi. Oh, Katemi. Iya ngatemi. Oh, nggih. Madosi sinten? Matos dalange. Oh, Mas Akbar. Wonten menapa? Tempen kurang 50, Mas. Iya? Apa, Mas? Kurang 50 sampean nyapa? Kurang 50. Heeh. Aku tau ngebosi kowe ning ndi to, Tor? Tau traktir kowe ning ndi? Alah masalah itu, Mas. Pas awake dhewe dolan ning ndi? Nang guyangan. Hei! Kowe mengelek-elek citra bae kowe. Modal ngabar ning guyangan. Alah demben golek sing murah jare yo tak golekke to, Mas. Dolang ngabar kok guyangan, kandangan. Oh lho. Medal nggih, Mbah nggih. Mesane Victor nggih. Nyuwune napa kalian? Disarati apa, Mbah? Disarati napa? Napa mie? Mie susu. Duh, Hei! tak tukokne maksude ndek kono lho, mie banyu. Mie banyu, di mie, Mie Mbak. banyu, Mas. Nggih, Mas nggih. Ya lah rupane masane bot-bote golek dhuwit lho. Lho. Aku ane lho. Jere Banci. Mari, Mas. Wes mari perung. Mari. Lho. Oh, urung. Ditakoni, nyuwun apa ne, Mbah? Nyuwun apa meneh, Mbah? Jaluk duit. Nyuwun sinten? Jaluk sapa? Panitia. Apa enak demit to ngerti duit iki lho. Lah aku rene mau yo ngebis lho, Mas. Wah, gila. Mudan. Wis ora percaya iki karo Asta Brata. Langsung dijual lho. Wes, mari waras. Demit iblis iki. Nyaponah. Kurang. Langkai. Dilangkai sapa Bu Parsinem? Kowe. Sopo? Langkai aku. Jaluk apa? Nyuwun kula langkai lho, Mas. Ya dilangkai to. Aduh. Meripati merem. Wah, nek ra merem ben aku ae. Wes, waras. Waras. Ora krasa jare. Iki jane demet Debet apa-apa. Sikrobolo kang tumingal Prang campo samya medali Lertate twilate kodo Tayuang gong manguncang lidi benjang yen sangat jimit jelate nyong edali watatita Omong-omongan bar suluk omong-omongan ya jajal jenengmu sapa? Pak De piye kabare? Wah alhamdulillah sampean kok ya teko kene. Ha yo to Kang aku mau yo bar komah, ki mau bar ke sawah aku lep wah yo. Lah sampean ora ngopi to? Yo ngopi tapi lali mau. Apa? Dalang kok malah sabrangan arep perang kok malah jagongan wis ngopi apa urung iki lho. Lah sampean ki gak negesne. Kok negesne? Lah jare omong-omongan lha iki mau omong apa ora? Omong. Lah iso ngono mbok salahke. Oh iya, Dik. Anu maksude iki tantang-tantangan. Heeh. Oh, tantang-tantangan. Heeh. Ya. Dadi wayang iki ben dideni ngono lho. Ih, wedi aku. Ih. Maksude iki Iya sing toh? serem, Oh. sing serem ngono lho. Oh lah. Iki karo wayange mbok menghormati. Duh, kok malah hormat ning Jare hormat. Maksude iki Kleru to dalang pisane. tantangan, yo tantangan. Oh ya, heeh. Sopo jenengmu ngono. Sopo kang dadaranmu? Ya. Iki sing muni ndi karo dicekeli tudinge. Beh kabele gak tekan nih lho, Mas.
Sing ora tekan kabele apa tanganmu? Ya loro karo. Ayo, sapa kang dadi aranmu? Iki sapa, Mas? Surata. Oh, aku jenenge Surata. Heeh. Patih Surata. Yo, sapa kang dadi aranmu? Aku jenengku Tumenggung Akbar Cah Alam. Hei, mosok aku sabrangan iki lho. Lah, sampean iki yo prayut ngene iki to, cakrak ngene iki to. Iya tapi buta lho. Lho, Mosok dalang padakne buta ya liyane. Oh, Pamane iya weh. Tumenggung Robert Vector apa piye? Tumenggung Victoria. Wah. Tumenggung Victoria yo. Arep apa kowe? Arep maju perang, arep bedah negara. Yen apa kuwi? Ah. Dalang kok apa kuwi ngene piye? Kowe klakon Bedah. bedah negara yen Nglakai. nglakai bangkeku pak parat leno pangendamu tebat dadamu kowe. Wow. Miat langening kalang yo ngaglar panda muncar. Tinon lir kekonang surem sorote tan padang. Apa ya rekosane? Sip. Alah. Tade. Tade. Dalang edan. Sing joget wayange nyuk. Tepuk tangan. Apik, apik. Yo sesek terakhir. Hop. Mulya. Dualang ngerusak wayang. Lah iya, engko mbok pecel-pecel wayange. Ora tak wecel-wecel kuwi yo Heeh. tinggalane para leluhur. Apik no wayangamu. Apik tanggapen lho. Weh. Kowe roh penyebabe apa? Nyapa? Kok iso ki mung tak ndek ki ora mergo awakmu ngajar wayang. Lah nyapa? Wediku nek taun ngarep Peggy Lestari malah nanggap kowe. Lah iso. Apik kula napa Mas Akbar? Kabeh. Nggih, Mas, niku nggih nderek ajar. Iya. Dilanjut ya. Dilanjut. Tak golekne sing kriteriamu. Ah, iki lho sing sawon aku. Apa sapa iki? Bu Parsinem. Dulu. Aku malah Mbak Raras. Iya. Sing di to wonge. Ya iki no pojok niki no. Dicenek. Sepatane cah ben digandeng karo didekne. Heeh, yuk. Hey. Surabaya geger
Ya disapa Mbak Raras. Ngaturaken wilujeng dalu Mbak. Iya, Aa. Alah aa kaya ngono. Enggak, kamu Aa bukan tenang aja. Sini agak dekat. Jare kriteriamu Mbak Raras. Ya wis ngene iki lho. Iya, ini kayak bapak saya ya. Tapi enggak gini. Sok kaya pakem ngono lho. Iya. Tapi enggak boncel kayak gini. Heeh, encen aku bapak-bapak bonsai ora apa-apa to. Nek Mbak Raras ki bapaknya Pak Sun Gondrong. Heeh. Nek itu karo Pektor itu Sun Gokong. Monyet. Lah wis kaya pitkai. Iya, agak sini. Gimana? Ini enggak apa-apa ya Mas Akbar, aman ya? Oh, aman itu. Enggak bahaya ya? Nek sampean tertarik toh? Iya. Nek pengen tertarik, niku saged sirah diketok dadi gantungan kunci. Oh gitu ya. Masane miniatur apa piye? Wis to, Mbak. Sini agak dekat sini. Aku ora bakal nyokot sampean. Eh. Aku go dilat. Iya. Jangan gitu. Mbak Rara, selamat Dalam. malam. Selamat malam Mas Akbar. Ya, lama tidak jumpa. Ini ada pamundutan. Iya. Apa? Sampean milih sambal kemangi atau lali janjine? Nah, mangga. Kalau sambal kemangi yang nari juga Mas Victor ini. Iya dong. Iya. Enake ya kuwi Mbak terima-terima Mbak terima-no. Alah kok Bentuknya kok penak-penak. gitu ya, unik gitu jenengan. Wis gonon mulih nek unik aku. Pasrah aku nek ngene iki. Kayak lah gaya mutar. Ora. Kayak emotikon pentol lho, Mbak ya. Lah adem ra iso ya ilang. Nyapa? Enggak, maksudnya dia hilang gitu loh. Rumah sana aku memuai ngene. Lali janjine bisa, Mbak? Lali janjine mau lali janjine terus kok dibawani karo Mas Victor. Iya. Nah, digandrung. Wah, bawa ya, gandrung ya. Gandrung, bawane sembarang pelok 6. Dihidupkan suasana panggung. Jeng guyu-guyu tak tua pok ini nembangnya ya. Iya yo galak men. Ayo nembangnya. Malam pertama kaya apa terus sampe ngene iki. Loh, kok iso bayangne malam Enggak, pertama. aku bojo sing ngene iki lho, Bang. Ayo ndak dicepot. Wen lho. Ya aku digandrung. Gini loh Mas yang mesra gitu loh aku nah. Lah ngono lho Iya. dipangku. Kayak wong ayang-ayangane. Piye to ra iso. Ayo. Ya. Gak bisa ditekok ya? Bisa. Aku pengen duduk di situmu. Hei! Kok iso malah begagah itu? Lah jare pengen duduk di situ. Oh, masaku. Oh, anu pangku to. Iya, di yang sini. Ya kabeh kuwi mawa rambatan. Heeh. Gitu. Iso to kene. Iya. Kita terus piye ning gawe? Ah. Wong sitok ki liar banget ya. Lah gawe rumangsane kaya apa ae. Lah wanita fokusnya di situ loh, Mas. Alah aku tak papke wis. Modele kok penasaran banget. Dewi aku dah. Ya aku njaluk WA-mu. Nah aku WA-mu lebokno WA-ku. Iya. Terus ya. Kangenku tanpa umpama. Tangannya diambung. Yuk. Muah. Among sliramu. Wah, kang dadi telenge ngati. Aku sing nyuwara ki daping. Daping, heeh. Daping aku sing nyuwara, awakmu sing gerak-gerak lambung. Oke. Oh iya. Wong ayu katresnanku. Pancen ing donya iki ora ana wong wadon ayu kejaba mung sliramu wong ayu Raras. Tuh, Enak ibu-ibu gak sopan. gak sopan, gak sopan. Jaluk ampura. Diraup. Iki ngene panjang gak boleh. Gak boleh kowe ngremene. Apa temen liya aku raup? Lah kok nek kelet piye? Ya, gila nih. Zani kowe. Ya kok nek garing lak klontok dhewe. Ya. Andi. Terus. Mong. Wes suwe nggonku lho kok wis den. Loh, iya toh. Tekan Mong ndi? sliramu. Oh. Mong sliramu kang dadi telenge ngati. Wes lawas sanggonku nunggu. Endi gone? Gone ndi? Mong tansah. Yo golek petengan yo. Bisa tekok gone ngendi lho. Lah mung cuwilik lho. Mas. Buayamu ayo golek petengan diladeni tenan lho Mbak Raras. Dadekne gantungan kunci. Dan anak api gandul-gandul. Hei! Iki Mbak Raras e ngono. Gantungan kunci lho, Mas. Iya, Bang Bayi. Iso Bang Bayi. Enggak Mas, bercanda ya sayang. Bercanda sayang. Dicup. Iya, aku sayang kok sama kamu. Alah anake sapa? Anake Pak E.
Besok dadi apa? Dadi maling. Mantri Ayo, suntik. mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu. Rong rabi kok bojoku. Ya bojone sapa ngono sing ngaku. Terus. Mung tansah nglaledo. Ndi to, Mas? Kene lho angel menrek. Lho. Ngono ngengkel. Abot ram. Ora abot ya awakmu sing. Iya. Lah wong lagi dikonokne lho wis. Iya ya. Lah wong pupune ngrusak tebu lho. Amin. Wah jan. Abot bae. Tak kira nek wenteng iso maplek. Sampeyan iki aja dijelu. Piye? Ya alon-alon dipenakke ngono kok. Oh, Lah, no. aku ndak kuat. Pelan-pelan ya. Oh, iya. Kene. Piye? Kene. Aku kan piye? Sing kene Kene. rodok piye ngono. Kene. Ya. Mau perius sing kene to, Mas? Iya, iki lho penak kene wis to, manut to. Oh diwarai kok. Cedes gayane. Terus. Ngali ngono. Ya dinglek sinden. Rasa cerewet tak pangan tenan lho kowe. Iya ya aja kereng-kereng to. Aja kereng karo bojone kok kereng kok. Ngali ngono. Iya kok. Rikala. Iya. Sik ora gamena, Mas. Ahmed. Pas. Nyapa? Tane jeding sik ya. Nyapa kok golek jeding iki lho? Taleni sik tak taleni nggono. Padake opo talene? Ditali dikasih pita. Yo, Aku kaya agak iso bayar. talene dikei pita sing tak jajal sesuk. Gonku kaya apa jajal. Kaya lemper. Terus. Sliramu nate ngendika Bareng ya berdua tresno lahir terus sing batin. Yo. tresno lahir terus sing bat iso babi lho Batin. batin Yo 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 yo. babi Terusno ya. Tresno tresno lahir terus sing Yuk langsung lali janjine mengko ramban kedua niki nyuwune versi jaranan. Nah, mengko karepen dijogeti. sing jaran sapa Yo Mbak Rara sekalian mengko terakhir Mas Bekto. Sampeyan dadi jaran. kempitennya lah jaran perlu dikempit to ya Iya. jaranan Ora iki ngabruk barang. Yuk lali janjine dados. Hey! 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 Iya.
urung dijaranke lho iki engko. Kok kesel ya. Ambekan sih. Sik kuat ya Mas ya. Kuat semangat kok kriteriane. Ulah. Kayak dakucan. Yuk. Janjane kowe jaranan sing disasar kuwi ya.
jaranane. Dadi Mas, dadi. Ditakoni Mbak Raras, ditakoni. Assalamualaikum, Mbah. Duh, Ditakoni. nyuwune napa? Hah? Duh, iki lanang apa wedok iki? Oh, banci demite. Oh, Banji. Namine sinten, Jeng, Mbak? asmane sinten, Mbah? Aku ngatemi. Oh, Katemi. Iya, Katemi. Oh, nggih. Madosi sinten? Mata sedalange. Oh, Mas Akbar. Wonten menapa? Tempen kurang 50, Mas. Iya? Apa, Mas? Kurang 50 sampeyan nyapa? Kurang 50. Heeh. Aku tau ngebosi kowe ning ndi to, Tor? Tau traktir kowe ning ndi? Alah masalah to, Mas. Pas awake dhewe dolan ning ndi? Nang guyangan. Hei! Kowe mengelek-elek citra bae kowe. Model ngabar ning guyangan. Alah demben golek sing murah jare yo tak golekke to, Mas. Bolang akbar kok guyangan, kandangan. Oh lho. Medal nggih, Mbah nggih. Mesane Victor nggih. Nyuwune napa kalian Disarati dalange? apa, Mbah? Disarati napa? Napa mie? Mie susu. Duh, Hei! tak tukokne maksude ndek kono lho, mie banyu. Mik banyu, dimiki, Mie Mbak. banyu, Mas. Mik banyu. Banyu napa niki? Ya banyu putih no, mosok banyu aki. Ayo, heeh. Nyuwun banyu, Mas. Nggih, jenengan. Mie nggih, Mas nggih. Ya lah rupane masane bot-bote golek dhuwit lho. Lho, Akuane lho. jare banci. Mari, Mas. Wes mari perung. Mari. Lho. Oh, urung. Ditakoni, nyuwun apa ne, Mbak? Nyuwun apa meneh, Mbah? Jaluk duit. Nyuwun sinten? Njaluk sapa? Panitia. Apa enak demit to ngerti duit iki lho. Lah aku rene mau yo ngebis lho, Mas. Wah, gila. Mudan. Wis ora percaya iki karo Asta Brata. Langsung dijual lho. Wes, mari waras. Demit iblis iki. Nyapa neh? Banyu wis, duit wis. Nyapa neh? Nyapa? Kurang. Langkai. Dilangkai sapa Bu Parsinem? Kowe. Sapa? Langkai aku. Njaluk apa? Nyuwun kula langkai lho, Mas. Ya dilangkai to. Aduh. Mripate merem. Oh, nek ora merem ben aku ae. Wes, waras. Waras. Ora krasa jare. Iki jane demit Debet tukang? apa-apa. Wes, waras. Wes waras, Mas. Wes. Wes entuk dhuwit piro, Mang? Piro? Diitung. Piro, Mas? Iki apa? Dhuwit to. Hah? Dhuwit piro kuwi diitung? Sik to nyapa aku duwe duit. Lah memang dadi demite disarati kuwi. Iki. Piro kuwi? 1, 2, Heeh. 3, Heeh. 4, Oke, men, Mas. Lah nggur mbok olah alik 200. 200. 200 berarti mengko rasa nampa kok aku. Lah wes dari panitia sudah. Kurang Kurang piro, Mas? Sampeyan matur kurang piro ngono lho. Pak, kurang 1,5 juta. Hei! Ngawur wes, Don. Bapak. Biar. Biar mata dibantuan Mas Akbar. Oke. Duduk dulu Mbak Raras. Nggih. Salim sik karo Mbak Raras. Heeh. Ngalah kayak. Dritis. Wes duduk dulu Mas Bekta. Nggih, mata dibantuan Mas Akbar. Dilanjut. Jan. Ya iki lho pesugihanku ya ki. Hei! Olahane kok ngejuluki sirahe kancane ngono piye.